Wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kalawan tekadku. Nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati ki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kan Rama Kyai Jodipati sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati. Lah iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis abang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwoduksina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe nadyan sak kranjang koplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trima karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgodani. Kono, mangkatku nang Pringgodani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadula karo pepundhenmu Pandhawa. Yen Antarja ora sarujuk Gatotkaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudhunake Gatotkaca dadi ratu nang Pringgodani. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Ora arep mangsuli aku tak lunga wae, Kang aku. Antarja wonten dawuh yang iki Antasena nek ora tak oyak ora tak bondo tak krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta sing cilaka eyangmu saka lima Antasena mandheg adiku dah bagus. Nganti jangkar bumi kerawuane Yang Durna karo Yang Patih Sengguni. Kakang Antarja tak jak sowan ning Pringgondani negara Ngamarta. Malah semune wis dinehi karo Eyang Penemban Durna. Ketitik tak jak kok malah mripate abang. Raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke. Wah, jan. Oh, alah Kang, lha kok dadi ming tekan semono kekuatanmu? Kowe gampang diblithuk karo panjalmaning jajalan nek nganti tumindakmu ora tok lereni kowe engko tuna dhewe lho Kang. Kowe tak kandhake punden Pandhawa mbuh dadine Antasena mandheg sik adiku cah bagus. Syukur Kang nek Kakang Antarja nusul karo aku mbok menawa tegese Kakang Antarja kuwi wis eling yen to apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik Antasena. Piye Kang? Aku nusul karo kowe aja mbok anggap yen to aku bakal prapta nang negara Ngamarta. Lho, iki isih diteruske to? Rembuge iki isih diteruske. Mapan durung rampung perkaraku karo para Pandhawa. Oh, lah pancen wis kewalik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarja dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Mulane omongan karo menungsa loro kae iki aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong sing kaya ngono kae ku keplok-keplok kowe iki mung arep didu karo wong tuamu, arep didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padang rembolane isih jembar kalangane tak gandeng. Ayo to, anak Werkudara aja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa. Nek nganti wani sampeyan sing tuna dhewe. Ora sakokean gunung tanpa guna. Kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene. Kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara? Lah wis jangkar. Kanjeng Rama. Ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Ula wis ngayal tenan iki. Dikandani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarja apa melu Werkudara? Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrakke aku kok. Ora mung dompar-ampiri. Kontrakke. Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan iki lho.
gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean. Sampean tumindake ala. Nek ora gelem melu aku tak rudo paripeksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adimu lanang sakarepmu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono Kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh. Manut apa ora? Ora manut tak jembalani, Kang. Aku adimu, tak jembalani, Kang. Aku adimu Antasena, ora peduli. Wis sakarepmu, sakarepmu. Ngeyel Antasena. Aja ngasake kaprawiranmu, aku ngerti Antasena kuwi digdaya. Antasena kuwi ampuh. Tantem kok tanpa kedhep, tanpa ngrasake lara. Ha ngerti aku tok antem ora ngrasake lara kok lehmu ngantem mempeng. Mbok leren. Aku ora bakal leren. Ngajar karo kowe nadan setahun tak ajar aku betah. Ayo nyo, aku ora ngrasake lara kok. Malsa, emoh, malsa, wegah. Sampeyan ki dulurku tuwa, nek nganti tanganku tiba ning awake sedulur tuwa, dosa. Aku sesuk nek mati duwe utang sing ora iso tak saur, cemplung neraka. Ora usah dadak ngrembug perkara neraka swarga. Iki jagat ora ngrembug negara-negara, neraka karo swarga. Ora ning ora dirembug ning tata rembug wong aku ki wong iki sing tak pikir ki sesuk, Kang. Saiki ki ora tak pikir, sing tak golek iki sesuk supaya aku iso mati sampurna, kok aja nganti gawe dosa. Kowe malsa ora. Nyo, pilihana awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah kok. Lho, otak besar lho iki sing tok donya. Nggon sirah lho. Mula kowe malsa ora. Kowe malsa. Yen kowe ora males, cetha kowe wong jirih, getih wedi mati. Anak Werkudara sing jeneng Antasena. Kuwi meringkus pepinjungan kaya wong wadon. Ayo kene, sandangi cara wong wedok. Tak pupuri, tak bengesi, kowe tak nahi jarik, kowe tak nahi kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kuwi mau? Nek perkara kowe ngece aku ora apa-apa, nek aku tak anggap wong wedok. Aku kon gabung karo Mimin karo Apri, iya. Terus kon joget ngene iki, ora sudi aku. Nek ana wong ngece karo Antasena, aku dunake wong wadon, aku ora trima. Dan trimamu. Piye karepmu? Ayo walesen Antarja. Kon males tenan. Walesen ngamit lho, Kang. Ora jeneng aku tumindak dosa, ming mituruti karepane Kakang Antarja. Tak walesen. Nyo! Wono. Ayo. Wah. Hut. Anggap Antasena yo menang karo kowe kadang. Wah. Ora apa-apa. Iya. Iya. Wah. Den Pulasara dening Bambang Antasena. Nalika semanten mundur Sang Antarja, duka yayah sinipik. Pasuryan abrit gergadak kaya kembang wurawari, kalianing jagat gayaning para dewa.
Dupidu kaya sinipe sang Antarja, modot ciunge sak culaning warak. Nggero kaya raseksa. Ayo amuk rekane ati. Keterangane ketok saiki. Lah kok dadi aneh. Kakang Antarja kok greng kaya buta. Modot lho Kakang Antarja ki ndadake untu dek kapan ya? Kok ana siunge gedhe banget. Nyokot guluku nganti kemeranyas nek ora tak kipatke aku tekaning pati. Lah keterangane ora ming pambujuking Begawan Duru karo Pati Sengguni. Ning pancen Kakang Antarja wis kesasapan jiwane iblis dadi atur ning negara Ngamarta kowe Kang. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Dimas kadangipun Kakang Yayi Antasena. Kang. Aku sing sowan. Aja kaget Kakang kok mapan ana ing lengkeng Gunung Himawat. Nedheng lakoni teteki tapa brata. Entuk gawe pangestune Dimas Antasena wis entuk gawe. Syukur. Ning aja mung mandheg seneng-seneng lho, Kang. Apa sababe sira Yayi matur ing kaya mengkono? Aku mau sowan ning Jangkar Bumi. Niatku ngampir karo Kakang Antarja bakal tak kanthi sowan ing negara Pringgondani merga biyen nalika pawiwahan jumenengane Kakang Garkaca Kakang Antarja ora sowan. Iya. Aku wedi nek dadi rasananing para pepunden, wedi nek dadi kira Kakang Antarja kuwi duwe pambegan meri karo kamuktene Kakang Garkaca. Bareng aku tekan Jangkar Bumi, aku nganti karo Kakang Antarja ning Kakang Antarja ora gelem. Merga ning kono ana Hyang Durna karo Hyang Patih Sengkuni. Mbok menawa wis diblithuk diwalik tingale karo Hyang Durna. Tumuli aku budal dhewe pengajap arep sowan pepunden Pandhawa. Dioyak Kakang Antarja. Ana ing dalan aku dijotosi karo Kakang Antarja dijaluk aja nganti sowan ning Ngamarta. Malah yen perlu wani karo Kanjeng Rama Werkudara. Suwe ning suwe carane cacing iku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males. Aku ya menungso. Nek diantemi saben dina, diantemi terus rasaku ya lara. Mula aku males dadi perang. Den. Karo kakangane kok wani. Den, karo kakangane kok wani. Wah, nek aku ya wani mawon den apik niku. Kok beda dhewe to kok senengane. Wong iki penderiane dhewe to. Aku ora kowe ya ora wedi. Ada? Ayo. Sampeyan bojoku tok bae. Balekke piye? Balekke dengkulmu. Wis ambyar arep balik. Ha iya kaya. Sik, ponokan-ponokan elek do meneng sik. Oh, syukur wis tukani Ndara Antasena. Sabanjure piye, Dimas? Ora kanthi kanyana-nyana Kakang Antarja nyokot kaya buta sing diajab sedane Kakang Garkaca. Minggira, aku tak sowan Kakang Antarja.
manjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bekti kula Kamas ora usah ndadekaken gunem sing tanpa guna nggon mung ngaturke bekti karo aku menggo ujar lelamisan mbok abang-abang lambi nggo pantes menungso kaya kowe ora pantes urip ning alam padang kowe nutupi ketrimane Antarja kowe nutupi mulyane urip Antarja yen ora ana kowe Kanjeng Rama Jodipati mesti bakal njenengake Ratu Antarja lan aku ingkang bakal ginala-gala tinresnanan dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kamas. Menawi paduka Kamas badhe lenggah dampar pringgondani monggo kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging kula boten gadhah niat nutup-nutupi dhateng ketrinanipun sugengipun Kakang Mas Antarja. Menawi jengandika Kakang Mas rumaosi kados mekaten monggo. Sak mangke kula aturi ngasta bedama, kula aturi nigas jangkaripun Gatotkaca. Kula pejah kinarya ganjel kamuktenipun kadang kula sepuh, kula ikhlas lahir batin. Muni piye? Muni piye? Apa sing tok ucapake ku ora kandhas tekaning batin? Apa sing tok ucapake mau mung ujar lelamisan, kowe ming goroh. Ora ana jamak lumrahe kowe ngiklasake pati uripmu dienggo ganjel muktine Antarja. Buktine kowe nglangkahi dulur tuwa, kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing negara Pringgondani. Kowe nglangkahi kadangmu tuwa, menungsa kaya kowe ora pantes urip ning alam padang. Sawise aku iso mateni karo kowe Gatotkaca, aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani. Paripaksa aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Oh! Sampun boten saged dipun sanak menawi Kakang Mas jangkar bumi pakartinipun kados mekaten. Mestinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadhahi inggih menika atur ingkang kados mekaten. Menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Antarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menenga nggih. Aku sing nandhingi Kakang Mas jangkar bumi. Panjeniki pengajap nggonku ndudul marang kamurkan wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek pancen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti, kaya apa aku sing tekaning pati. Oh, mati. Bener ngendikane. Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu wae. Matura perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kalih bakon tak mlayu. Ya ngono. Aku tak nandhingi Kakang Antarja nggih.
Tru? Nggih. Eneng apa Petro? Aduh, setan ambegan yen. Aduh banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayo lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuhe Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek kok rame banget. Wah. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor loro. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggep yen to kuwi gedhe anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora sud dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk. Wah. Piye Werkudara? Antarja malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos, tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, cot ora. Aku tak matek aji pameling Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak. Nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi gatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sakliyane Madeg Brahmana kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun Gada Pariyitma inggih sukmanipun Dasamuka lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara. Nggih, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namung nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep belanipun Ndawa ayo. Arawir-awir antas malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten nggih. Waduh. Wah! Won! Waduh. Waduh. Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambat ho. Tak tlikung kaya ngene ora Anoman. Tak pantek nganggo Gunung Somawana ora bakal bisa obah slawe isine. Wah, mati aku Anoman aku tombal.